Sedulur tani, esuk iki Kang Maburi lagi ngorea lur. Iki mau ana banyune agung, terus diguwakne kene lur. Ana gunane jebule lur ya. Guwakne kene terus kapan-kapan nak ora ana banyu diunggah neh lur. Dalane munggah medun. Iki ketiwasane iki lur. Pangan keong iki ana sak cemplong lur. Ana sak got, sak apa sini? Sak kopek. Sak kopek dipangan keong. Ya wis lah engko dikandani wis ana sing siap tenaga apa lur? Tenaga sulam-sulam wis daftar ki lur. Tak sulamane menawa wis manak-manak disulami. Wis sampean sulam lesan aku. Wis menelur. Matur nuwun.